Iki rong werna dadi siji. Bengi iki aku lan kowe katimbalan dening Ketua DPC PDI Perjuangan Sragen, beliau Mas Untung Wibowo Sukmawati lan Mbak Wulan Purnamasari, Magister Ilmu Komunikasi, selaku anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Lumantar bapakmu ya kuwi Bapak Suparno, Sarjana Hukum, selaku Ketua DPRD Kabupaten Sragen, ingkang wigati ya kuwi mengeti hari ulang tahun Partai PDI Perjuangan yang ke-53 tahun, Nduk. Lan uga pengetan ambal warsa Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri ingkang kaping 79, Ngger. Nggih, Yung. Nduk, anakku. Pripun, Yung? DPC PDI Perjuangan Sragen ora kok duweni niat eksklusif babar pisan kuwi ora kok, Nduk. Nggih, Yung. Yung. Apa sebabe PDI Perjuangan tresna marang budaya wayang kulit, Yung? Tak kandhani ya, Nduk. Wayang mono kajaba mujudake bagian budayane bangsa Indonesia. Ya kanthi mundhut karakter, makna filosofi, wayang uga kena kanggo pengilon tuntunan lan simbolisasi ingkang tumuju marang marganing kautaman. Khususon kanggo insan gung keluarga DPC PDI Perjuangan Sragen iki lan marambah kanggo masyarakat Sragen. Ngono, Nduk, sing dikersakne Mbak Wulan lan Mas Bowo. Semono ya, Yung. Kawigatene beliau sumarambah brayat agung PDIP Sragen anggone ngurip-urip marang kesenian wayang kulit. Iya, Nduk, sebab kuwi wis pancen dadi fundamene kok, Nduk. Mula ora aneh lan ora mokal kaya mengkene agung lan wibawane para kader PDIP nek wis greget gumregut cancut taliwanda tansah nyetokake guyub rukune ana ing bumi Sukawati. Inilah tonggak sejarah di Kabupaten Sragen. Tepuk tangan DPC PDI Perjuangan. Iya. Uga aku nyuwun pangestu muga-muga sedaya visi misine para pejabat anggone ngopeni lan nglestareke marang budaya ing tlatah Sragen bisa mawujud kanthi ridhone Gusti kang murbeng gesang, Nduk. Amin, Yung, amin. Dan yang bisa mempersatukan bangsa Indonesia adalah melalui budaya yang tidak membeda-bedakan tinggi rendahnya derajat, pangkat, suku, dan golongan. Tetap bersatu kebinekaan melalui budaya Nusantara. Iya, Nduk, bener. Contoh seperti pagelaran malam hari ini, Nduk. Cerita wayang dipertebal, orasi tanpa menohok siapapun. Fokus kita tetap support penuh kepada kader-kader militan PD Perjuangan, tetap solid. Dengarkan aspirasi rakyat dan terus mendekat kepada rakyat apa yang jadi tujuan ke depan untuk bangsa dan negara sesuai keinginan rakyat. Tepuk tangan untuk PD Perjuangan Sragen, Nduk. Saya selaku dalang mengucapkan terima kasih untuk DPC PDI Sragen atas kepedulian dalam melestarikan budaya. Mari dekatkan diri kita dengan budaya. Mari bersama-sama meneruskan perjuangan budaya kita. Dengan budaya akan mendapatkan kedamaian, ketentraman, insya Allah akan membawa keberkahan serta kesejahteraan untuk bangsa dan negara seperti yang dicita-citakan oleh Bung Karno sang proklamator, Nduk. Sejarah yang harus dipahami generasi milenial adalah sejarah perjuangan dalam merebut kemerdekaan dari kolonial, sejarah politik Indonesia, dan sejarah ideologi bangsa Pancasila, Nduk. Pemahaman sejarah juga disertai dengan memahami gagasan Trisakti yang dicetuskan Presiden Republik RI pertama, yaitu Bung Karno, yaitu berdaulat dalam politik, berdikari dalam ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan. Komitmen Partai PDI Pilkada tetap mengembalikan marwah hak pilih rakyat. Usulan pilkada melalui DPRD disetujui hampir semua partai politik yang duduk di parlemen. Gagasan mengembalikan pilkada oleh DPRD ini akan melanggengkan pemusatan kekuasaan dan praktik bagi-bagi kue antar koalisi partai politik yang berkuasa, Nduk. Saat pilkada serentak 2024, ada upaya kasat mata yang memaksakan pola koalisi nasional untuk.